pun mbok pilih kaum muslim ibu sami nita kita sholat luhur pramila saking menika badhe pun lajengaken ibu sami makarya Teteng ngarsanipun para lenggah para tamu, ibu-ibu ingkang sampun badhe ngesaken kondur. Monggo kasuwun langkung rumiyin tumuju wonten ing Panti Buku Medawi Pasugatan Sareng ingkang sampun kasamektaken dening keluarga dan pun Bapak Idris kaliyan Ibu. Karena kalau mau Bu kemi bawa capek gunung nih pas dalah rampung bawa adat kasiket. Nah ini pamundut saja, permintaan saja Mas yang diminta dari pelantin Juragan Empang men sing tekone dhisik diri iki mau dik nyanyi gitu kecil. Dik anggun ada permintaan versi dangdut tapi nanti berdangdut yo engko lagu-lagu sing kira-kira kaya Prawan Kalimantan dan juga Kubu Kasmoro mangke dipinangani di sini kali. Ya. Yo. Kowe ora capek gunung yo engko diterke ya ora apa-apa. Ora sah. Oh ya. Yo. Yo. Dari teman-teman pelatihan yang minta lagu Juragan Empang dan juga lagu Setel Kendu nanti dipinangani disentikani. Nggih. Nggo, atur. Kagem Juragan Empang menika kagem janipun Pak Paiman ingkang ngesak. Blede. Hah? Oh iya. Nanti dikasih. Iya. Ya sebelum kita kasih lagu nih Juragan Empang, lagu ini kaya langit tambi bumi dulu.
Matur nuwun di Anggun. Mpun to Pak niki. Ya wis sing nyanyi ya nyanyi meneh no kancane nyanyi ping 40. Guragi teko kok nyanyi pisan. Ya maaf Pak. Ora apa-apa santai. Aja. Ora. Aku arep nangis. Ora apa-apa meneh. Santai wae. Aja. Aso Pak Eko do nginjen sidan ya Allah. Kepengen ki Pak. Ora. Santai. Apa nek sing jenenge MC karo penyanyi nek penyanyi ngene aku kon ngene ya rugi. Ono cagak lho Pak. Ora apa-apa saiki nyanyi neh. Permintaan dari teman-teman Klaten. Aku diborong. Ora yo tegese iki mau loro-loro kayak kowe tak lagune Juragan Empang. Ya. Yang diminta dari teman-teman Klaten. Terus iki mau saka kru Prasman minta lagune Lewong. Satu persatu dipinangkani permintaan disendikani mangke nek kira-kira iso. Nek urung iso diganti lagu liyane. Terus Mbah Ruby apa sapa mau ngesake lagu Rawan Kalimantan karo apa Mbah Ruby nggih Mbah mangke kula pinangkani. Karo Gubuk Asmara Mbah Sumadi sing ngesake mangke dipinangkani siji mboko siji. Sik ketibunge keten kurang pas. Tidak menutup kemungkinan dari teman-teman Klaten sing kira-kira siap tur iso nyanyi duet karo penyanyi saya tak persilakan. Wah, jebule sik enom to. Wah, kabeh padake SMA kabeh padake kepiye. Ya malah. Napa iki teman-teman kok nek sing kira-kira kepengin. Mas Kete aku tak nyanyi karo Mbak Anggun siap. Mas Kete aku tak nyanyi karo Mbak Ninu siap. Mbak Mayang siap, ya. Mayang kowe nek kira-kira anu rada mundur kok ndak garing no kepanasan ya. Enggak apa-apa nanti kalau ingin menyumbangkan suara Mas nya duet sama penyanyi-penyanyi saya tak persilahkan. Terutama teman-teman kameramen Berlian. Oh, dari mana? Apa nih? Kameranya. Oh, dari tadi. Oh iya lah aku kurang ket mang. Nggih. Saka Ngawen. Saka daerah Ngawen. Dari pagi dari rumah dari mana mau kemana. Nah. Yo. Yeay! Kita joget lagi dulu. Masih bersama teman-teman. Audio sound systemnya Indonesia. Kebun. Yo. joget kami persilakan monggo bro. Ibunya juga. Suami istri. Oh suami istri. Wow mau nyewer.
Apa meneh, Pak? Sisan. Aku wae ora apa-apa. Bu alon bae ngubuk jaket. Karo koncone men omah. Nun sewu yang mau joget mau goyang kami persilakan. Ya. Terlebih yang Mas, keluarga ini arep terlebih joget. keluarga yang dari Bekasi, keluarga yang dari Jakarta, semuanya saja monggo. Oh, kancane rung teko. Kancane rung teko Yo. gura kidul luhur Oh. sik. Oke. Dilumpukke ya Ya sawerane. ya. Nggih. Makasih matur nuwun di Anggun. Bali. 2 lagu, ya 2 lagu. 2 lagu udah dikasih, nanti mungkin ada permintaan-permintaan yang belum, nanti kita kasih. Kagem Mbah Ruby, Mbah Ruby siapa ya? Mbah Ruby. Oke, Mbah sing ngesake perawan Kalimantan nggih, Mbah. Tak pinangkani saiki. Piyai sepuh sing ngesake. Dik Mayang. Dik Mayang apa Mbak Nin Minu? Ya, lagu ini perawan Kalimantan kagem Mbah Ruby. Mugi-mugi pinaringan sehat waras, panjang umur, tutuk nih momong putra wayah. Nggih, Pak. Arti nun sewu Mbah Ruby nek kalih panjenengan Moro sepuh. Oke, ya. Yo, dikasih lagune Perawan Kalimantan. Ya. Iki ora perawan Kalimantan. Ora niki Kalimantan perawan nek kowe. Perawan Kalimantan. Lagune Perawan Kalimantan. Sumangga katur musik berpacu dalam melodi. Spesial kagem Mbah Ruby ya, pimpinan sahabat Bang Lipur. Suroto Garsi. Yo. Aduh,
Mbah Ruby sampun nggih Mbah nggih. Mangke nek mbatos ngersake lagu napa malih ngendika mawon nggih. Mas kete aku nyanyekno lagu iki. Ngaten nggih Mbah nggih. Amin nggih nggih. Ingkang baken simbah pinaringan sehat waras, panjang umur tutuk le momong putra wayah. Kek sesuk ora monggone Pak Harti dhewe ana sing keluargane arep mantu, simbah teksih iso nunggoni. Nggih Mbah nggih. Nggih Mbah nggih nggih. Matur nuwun matur nuwun. Sebelum kita lanjut kasih lagu-lagu permintaan, lagune Lungiting Asmara. Satu lagu Lungiting Asmara. Bersama teman-teman Bayu Entertainment juga Sami Asih audio sound system juga persewaan dan juga teman-teman dari Berlian video shooting foto studio ingkang mapan tindak guran ngawen-ngawen Gunung Kidul andayani. Bebeli badhe ngesakaken mangke saged sambetan bersama operatornya yang berada di sana, juga operator sound system juga Bayu Entertainment. Monggo mangke saged sareng-sareng monggo satu lagu Lungiting Asmara sumangga katur bermaksud ya.
siap. Dokon madang. Mbah ora ding. Nun sewu gandeng simbah kula Mbah Rubi niki kepengin ajeng nanggap kula sakniki karana niki wau lagu-lagunipun rada oke kecer Mas. Ya matur nuwun. Tukang masak banyu langit karo Rajudu, makasih. Tak klumpukne sik kengko tak minangkani langgame Mbah Rubi napa sing dikersake Mbah. Sing penting pinaringan sehat waras Mbah. Boten sah susah, boten sah sedih, ingkang baken pinaringan sehat waras, panjang umur tutuk le momong putra wayah. Mugi-mugi niki asmane Mbak sinten? Mbak Ros, putrane Mbah Rubi. Mugi-mugi keng wayah ingkang wonten ing Jakarta menika ketingalipun dados atlet nasional. Menika karate didongake wae sesuk tahun yang akan datang iso melu SEA Games membela negara Indonesia. Nggih, dongane simbah saking mriki mugi-mugi kalau munturna dhateng adik sinten Mas sinten asmane? Asmane putrane jenengan? Mas Nandra. Putu jenengan niku melu karate, niku pun seleksi pun ajeng tekan pon, bar pon terus sesuk kek melu SEA Games. Niku nak anggere iso nggawa emas nika dikalungke 1,5 miliar gitu keh tenan Mbah. Mugi-mugi simbah tasih pinaringan sehat waras nggih Mbah nggih. Sehat waras panjang umur pokoke sing putune sing eneng Bekasi ning Jakarta didongake muga-muga slamet ra napa-apa. Kek niki mantene loro pisan dadi keluarga sing atut runtut. Nggih Mbah nggih. Matur nuwun ya. Kek simbah ngersake sanese lagu kala wau Prawan Kalimantan langgame sing disenengi napa Mbah? Marem. Oh ya. Napa Pak? Oh sinom ya. Sinom mau pun diaturke. Oh dereng mirengke. Oh ya. Dik mayang malih ndak apa-apa. Taune urung karuan dadi. Isih muga-muga ya isih pinaringan sehat waras. Yo sinom. No. Tresno bangsa kudu tresno budaya nomor. Nanti bagi-bagi ya. Iya, sate.
Joto kala pun kersakaken kalian Pak Arti bilih kagem Mbak Ubi nggih Mbak nggih mugi-mugi kinarya panglipur sawetawis ingkang bakal panyuwun keng putra wayah namung simbah pinaringana sehat waras panjang yuswa tutup lemomong putra wayah Pak Samiti ngaturaken matur nuwun lan ugi budhe kula niki asmane sinten ingkang temben kula nggih Bu Kasmi Bu Kasmi ngaturaken sugeng rawuh nggih monggo disekecake ling unjuk lehat dahar penyakit niku sing Gusti Allah sing maringi mesti ana obate jenengan rasa susah rasa sedih nek isih arep pinaringan sehat waras umur panjang semangat nggih Budhe nggih matur nuwun pinaringan sehat waras yakin niku nek Gusti Allah kowe iso arep ngersake awake dhewe ditambahno mubeng kangge ora bakal mari ning Budhe tetep semangat nggih Budhe nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ingkang bahkan Budhe semangat terus mangke tentu wonten obate, wonten jampine nggih Budhe nggih. Gek kalih lagu-lagu campursari sing disenengi napa jenengan ngendika tak aturne muga-muga kanthi kula nyanyi Budhe sehat waras. Lagune napa Budhe jenengan? Sing disenengi napa? Oh ya, oke nggih. Nuwun sewu sedaya kemawon mboten ates kicali pakurmatan karanten Budhe kula mbok bilih nembe mboten sekeca badanipun sinasa toma pinten-pinten taun pacoben saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih Pak Gianto nggih saking Lipar ngaturaken matur sembah nuwun Den piye kabare Den ora tak ketemu nggih dulur saking Lipar ugi sedulur-dulur saking Gebang mbok bilih saking Geger Gagan sedaya kemawon sugeng pinanggih kalian Mas Kete sak kanca utaminipun Pak Samiti yang dari Jakarta mungkin nanti mau minta lagu Pak ndak apa-apa nggih lagune napa mangke badhe kula pinangkani kula sendikani sawetawis donga dinonga kemawon mugi-mugi nyanipun Bapak Arti anggenipun mengku gati wiwit purwa madya lan usananipun tansah lestantun boten mangke alangan setunggal menapa monggo Ibu matur nuwun nggih sedaya mawon monggo lumebet nggih langkung rumiyin wonten salebetipun pantibuka kanthi ngedapi pasugatan sareng-sareng mboten omongi cali pakurmatan Pak Sumati karena menika wonten tamu salah setunggiling tamu ingkang mboten sekeca badanipun Bu Lasmi napa sinten kula tak ngaturke lagu langgam nggih langgam katur katengasanipun kadang-kadang langgame yen ing tawang ana litang wae pinisepuh katur kagem Budhe nggih tak aturke lagune langgam sing alus menawa kanthi lagu menika remen penggalipun lajeng carane penyakitnya saya enteng ki alhamdulillah mari. Ibu Budhe nggih. Soale nek jeneng penyakit Mas Surata awake dhewe isih nom. Luwih-luwih sampean nek karo aku mesti nom sampean. Kita penyakit ora nom ora tuwa. Wong anggere kira-kira teko ora kula nuwun lunga ora pamit niki penyakit. Milanipun simbah tesih sehat waras alhamdulillah. Sesuk nek wayahe duwe gawe meneh gek ngundang aku meneh nggih Mbak nggih. Matur iki wae urung tak waca wis tambah meneh matur nuwun. Pokoke urung genep 100.000 urung ora tak waca ta. Nggih. Matur nuwun. Niki tak ngaturke langgam dhewe kagem Bu Lasmi nggih. Bu Lasmi nggih. Budhe nggih matur nuwun. Monggo diskecake. Pak Yanto matur nuwun. Nanti kesesok. Oh iya. Nggih. Nanti Pak Yanto.
senajan sawetawis badanipun kirang sekeca matahun-tahun, sing penting semangat, sing kuwasa nek ngekeki penyakit mesti sing ngekeki obat. Ngaten nggih Pak Lurah nggih. Sugeng rawuh Pak Lurah sak rombongan sembah nuwun perangkat-perangkat desa ing temen kula rawuh ngaturaken sugeng rawuh niki Pak Mur kula nyanyi yen ing tawang kagem Bulasmi ingkang sawetawis badanipun kirang sekeca mugi-mugi ya arepa gur suarane pur kete ke nek dimirengke iso srep-srep ke mareni penyakit arepa pur kete bola-bali lara ke mboten ana apa larane pur kete ora ana sing iso nambani kejaba mung kula dhewe Pak Mur ngene yen cepira le dadi dinding yen ing tawang nalintang monggo Bapak Ibu sedaya kemawon pun kedapi sarang-sarang unjukan miwadaran sampun kasamektakaken dening keluarga. Terus pundi Pak Mur badhe nyawiji kalian kanca-kanca penyanyi? Mboten. Alasane napa Pak? Mula tak ngerti alasane Pak Mun. Soale biasane enten mriko-mriko tak ngerti Pak Mur nyanyi. Ning kene kok ora kersa dalem niku saged dicecek nek ngudun mun Pak. Nek alasan sampean tepat ora tak peksa. Lha napa? Watuk ora tak peksa. Nek watuk genah ora. Alasan kok keri. Pak Mur menawi casting penggalih monggo ora ketan sak lagu kagem ini sepuh sedaya kagem ingkang mangku gati nggih Pak lagune langkam wonten ajeng langkam napa monggo kula sumanggake dadi men aja ngowahi adat Pak Mur karo Mas Kete kok saiki ora kan kok kepiye to lah ngoten lho Pak Lurah mesti timbul pertanyaan Pak biasane sok ning kono kersa ngaturke lagu ning kono kersa ngaturke lagu ning kene kok ora iki apa masalahe mungkin ndak ngoten lho Pak monggo Pak Mur tulung Mas disepeki dalem Pak nggih nggih nun sewu Bapak Ibu para lenggah para bini sepuh karanten Bu bilih menika rawuhipun Pak Lurah sak rombongan papan panggilan papan palenggahan kagem nampi rawuh panjenengan bebasanipun namung kapapanaken wonten mergi kemawon menawi Pak Lurah sak rombongan lenggah ngantos setengah jam boyok le ora kuat Pak soalé miring milanipun saking menika sedaya kekirangan kanthi andhap asih malah ingkang mangugati nyuwun pangapunten ingkang sakelangkungaken sepisan malih dhateng asanipun Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang tansah kantu-antu namung tambahing donga miwah pangestu kemawon mugi kalumuturna dhateng calon pinanganten sarimbit inggih Mbak Siska kalian Mas Surata ing sampun lenggah wonten ing kursi menika benjang badhe tumapaing gati ijab kabul mugi tansah kestantun boten mangke alangan setunggal menapa pungkasanipun dados keluarga ingkang atut runtut pindhane mimi amin tuna manggawani Pak pamit ngoten nggih kersane dinyanyekke kanca-kanca niki. Aja ngono to Pak, dadi aku. Nggih, milanipun sedaya kemawon ing mbok bilih sampun sinaket unjukan miwadaran kanthi ngagem maros ingkang bebas. Ucana raos ewet lan perkewet murih sedaya supeket anggenipun sami kekadangan, anggenipun sami pasedirian senajan to menika sampun karancang kagontho-gontho wiwit tahun-tahun mawulan-wulan dumugi wanci menika anggenipun nampi rawuh panjenengan papan palenggan saestu kirang nuju brana kirang dadosaken sajini penggalih dhateng asanipun Bapak Ibu para lenggah para tamu langkung-langkung Pak Lurah sak rombongan sepisan malih sedaya kekirangan keluarga nyuwun pangapunten ingkang sakelangkungaken tumunten katur dhateng asanipun Dik Anggun ing saking lalatan Brimo Batul Ayu Jokarto Hadirin pamundo apa arek nyanyi sing tok pilih saka atimu dhewe apa arek milih lagu sing apa monggo aku ndirek
Oh, Wong mboten. nek teko kali tak sumanggake kok. Nek bareng-bareng karo kancane iso rembugane gandeng. Iki telatmu 4 jam dadi aku yo tak sumanggake jenengan. Arak nyanyi saka atimu dhewe apa arak nyanyi apa monggo aku manut aku. Iki karo mangah-mangah lho aku iki. Terus siksa. Ora Pak. apa, ora apa-apa lho, santai wae to. Karo Mas Keti ora tau kok Mas Keti nesu. Apa meneh kowe guru telat to, no? Aku diapusi ora tau nesu aku no. Tenang. Iki ora setel kendo. Ya aja ya. Ayo nyanyi apa? Nyanyi apa? Arep Ya. minangkani pamundhut apa arep nyanyi sing kira-kira dhewe saka perasaanmu arep nyanyi apa monggo. Cinta terlarang. Oh iya siap. Kok anu Siap. podo, Pak? Padha tekone kari beda nah, anggap ora padha. Sing penting podo lho Iya, Abang kabeh wes. to. Cinta terlarang Mas monggo. Atur ini untuk teman-teman Sinoman semuanya sing tadi minta lagu oke banget urung tak pinangkani milih nuwun satu persatu nanti kita kasih. Mbok bile ono sing arep dueti? Ayo, Mas. Enggak apa-apa. Ayo Cinta kene. Ora terlarang. apa-apa. Ora apa. Apa ora tekan saka kono? Ora Yo. apa. Nek kabel ora tekane. Yo, cinta Tak terlarang. parani. Yo. Ayo Mas. Lagune Cinta Terlarang. Kowe engko sing dueti yo. Sini dong. Iso. Walau dinding menghadang, jurang membentang, memisahkan antara kita. Walau badai datang menerpa, takkan goyah selamanya. Pak Kete. Apa? Apa? Tenang wae to. Bagus yang terjadi, kita hadapi demi terwujud impian hati. Yakinlah Tuhan merestui cinta kita.
cinta tenaram matur nuwun. Nuwun sewu karanten pepilih ingkang mangugati wonten ing titi wanci menika mboten namung mriki kemawon margi milandur menawi dinten menika nggih Pak Mur 29-30 Agustus hari ewuh sedunia. Milanipun mbok pilih mangke sak sampunipun ngendapi pasugatan kersanipun miyanipun Bapak Idris Suhardi sekalian Ibu menika Pak Lurah sak rombongan kersa lenggah ngantos paripurna ewa semanten mbok pilih tasih wonten jejibahan ingkang boten saged katilar ngendikanipun Pak Mur taksih 3 tempat lagi ingkang kedah pun rawuhi milanipun keluarga namung sagedipun nderekaken sugeng tindak sugeng kondur mugi samangke tansah pinanggih keluarga kanthi kawontenan ingkang saestu ngremenaken tasih kantu-antu donga miwah pangestu kemawon saking Pak Lurah sak rombongan mugi katujono dhateng calon pinanganten sarimbit anggenipun benjang badhe tumapaing gati jabobul mugi tansah lestantun boten manggih alangan setunggal menapa pungkasanipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan pilih sawetawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya Pun Bapak Idris Suhardi sekalian Ibu Sutini kirang nuju brana samukawisipun langkung-langkung kadang-kadang pramunati kirang sopan anggenipun mratitesaken unjukan miwah daharan kanthi menika kula pinangka wakilipun nyuwun pangapunten inggih saha kelangkung ageng ngaten Pak Murgi terus pun ditasih lancar awisipun kejog lesung bangsa ngoten niku tasih lancar ta Pak nggih wong biasane anggaran sok menilai kejog lesung nggih matur nuwun makmur tradisi-tradisi kesenian Jawi ingkang kados mekaten menawi kedah pun ibu-ibu awake dhewe nek ora awake dhewe sing arep ibu-ibu sapa gitu milihipun matur sembah nuwun awit saking rawuhipun sedaya para perangkat desa ingkang katemben kula ngedapi pasugatan tasih nyawiji kaliyan kadang-kadang Bayu Entertain ing Selatan Kajar Karang Wonosari Gunung Kidul makarya sarengan kaliyan kadang-kadang sami asih audio sound system juga persewaan pun Bapak Salamun ingkang saestu nimbali kula sakatang pinitados keluarga ingkang supados ngergengaken swasana. Dik Mayang kersa jengkal saking sasana panjenengan menika kaleres putunipun Mbah Hadi Sugito. Karo Pak Dipung wis tepung akrab. Oh, napa? Pak Mur ya niki prunanipun kaleres putune Mbah Adi Sugito, putrane Agus Dalang. Menawi Pak Mur mbok pilih kalih masipun sampun tepang. Ya, nganterke lagu apa no? Sing gumyak. Iya iya sing gumyak. Mas Bayu. Mas Bayu sayang. Apa Sing lagune? bisa ya, Mas. Iya iya. Oke, apa lagune? Sing bisa, Pak. Oh, sing bisa. Oke. Itu adalah lagumu. Oh iya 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 iya. Sing padahal aku rabu badat. Oke, neraken Pak Lurah, nggih, matur sembah nuwun monggo. Nggih, sedaya kemawon Bapak Ibu perangkat desa ingkang sampun badhe ngesaan kondur, bilih menika sampun badhe pindah wonten ing piyantun ingkang manggugati sanesipun. Neraken Pak Mur matur nuwun. Nggih, nggih, nggih. Sedaya kemawon mugi pinanggih rawi wilujeng sedanipun. Ayo Dik, lagune mong bisa. Wes, sing bisa apa mong bisa? Sun sing bisa
Mayang. Satu lagu keremenane kanca-kanca Sinoman kita arti nggih. Karanten menika mboten ngomongaken Sinoman, mboten ngomongaken bini sepuh mangke kok sing sepuh diaturi dicaosi terus kok sing nom-noman ya dipinangani ya. Terus juga ada permintaan lagu nih dari Seksi Wirawiri Kencakro minta lagu Oplosan Bojo Galak Balada Si Buta Rondo Teles mangke menawi mboten sedaya pun pinangani setunggal buku setunggal. Karanten menika nggih mobil winates saking kadang-kadang terus menika Rajudo Banyulangit tukane masak mangke pun pinangkani ugi Lewong ugi pun pinangkani mangke terus Pak Sumadi menika ngersake lagune apa mau Gubuk Asmara mangke pun sedinganipun pinangkani. Latin minta lagu Setel Kendo belum siap oke ketemu lagi niki ditinggal rapi Pak Muryanto belum nanti piyanyi niki oh kondur toh oh ya nek kaya gur nyindir aku nek asline ngersake lagu ning nyindir aku. Oke, ngersake lagu ditinggal rapi. Oke, nanti satu persatu dipinangkani terus berusaha di Anggun berusaha dikarenakan teman-teman yang minta lagu Setel Kendo yang nyanyi di Anggun nanti ya digolek isih. Oh, belum garap. Oke. Oh ya, lagi lagune Sawangen aturne kadang-kadang. Oke. Iki lha ya keko bar kuwi iki nyambut gawe ya to ngono kuwi kuwi kanggo simbah-simbah wis tak aturke dhewe kok tak atur dhewe ya to sing ngambang nganggo nom-noman sing iki nganggo nom-noman sing tengah iki kok nganggo bini sepuh ngoten lho Pak nggih terus Dik Siska Mas Suroto kok ora ngesake lagu ning wis dahar to oh ya wis dahar ora apa-apa tenang aku mikirke engko nek nganti gur meneng wae iki nek urung dahar simbah dahar dereng Pak simbah dereng dahar mboten oh prihatin ke wayahe. Oh. Amin. Ya. Ya, iki bagi. Akhir piye sepuh iki gelem prihatin ki mau seneng kula jamak ya. Yo, sing nyanyi Mas Ketele. Asah sing ngak ya. Yeay. Ya Allah. Kebabar kamera. Apa aku ingin kurang sayang atone tresnamu nambah atone hatimu bimbang sing tak omong ngerti
teman-teman Bayu Entertainment setunggaling lagu Sawangan sampun kula aturaken. Satawis katur dhateng sampun kadang-kadang Pramulati kanca-kanca sinuman sedaya mbok bilih wonten pamundhut inggih dereng saged kapinangkan. Insyaallah mangke kagantos lagu sanesipun. Pramila saking menika ampun ngantos soing penggalih sager mangke wonten pamundhut lagu para kadang dereng sumadyo. Insyaallah mangke kagantos lagu sanesipun. Sepisan malih dhateng asanipun Bapak Ibu para tamu ingkang saestu mboten saged kapiji setunggal boko setunggal rawuh panjenengan dadosaken suka kemiraning penggalih ingkang amengkukati kacehna mobil sampun sinaket tata rakiting daharan miwah unjukan sumangga kakedhapono kanthi martu martikaning penggalih ing samangke badhe kadherekaken ingkang mengkukati saking papan sanes sasampunipun panjenengan sedaya ngunjuk miwah dahar sampun badhe ngesakan kondur lumantar Bapak Ibu among tamu panjenengan kasuwun jengkar saking sasana palenggan tumuju wonten ing panti buku ingkang sampun kasamektaken dahar kembul sareng mangke ugi badhe kadherekaken ingkang mengkugati saking papan sanes sakunduripun nderekaken sugeng tindak sugeng kondur mugi tansah pinanggih keluarga kanthi kawontenan ingkang saestu ngremenaken para kadang panglipur menika makarya sareng-sareng kaliyan persewaan lan ugi saking panedak gambar sedaya menika mbok bilih panjenengan sedaya badhe ngesakaken nimbali mangke saged sesambetan kalian para kadang ingkang makarya wonten ing titi wanci menika. Nuwun sewu teman-teman dari video syuting sing kono TV-ne ora njero kono TV-ne ora sing kono pawon ngono ya ora apa-apa. Soale biasane kula cok mriku ning karana menika mic yang baru dibikin terusnya lagi didandake urung tadi sesuk menawa kek tadi niki kula mboten saged dateng wingking nun sewu mboten nanti kesinggalan Pak Kurmatan Mas Kete kono ndalemi Pak Hardi tekan buri ngopo karaten menika mikipun mboten mawi wireless milan pun saking menika nyuwun pangapunten ibu-ibu ingkang wonten ing wingking janipun menawa badhe kepanggih kula ketemu jak salaman wis senenge ora jawab lho Pak yakin ora niku sing iris Lombok sing ulek berambang pokoke sing ngeten buri menika ternyata daleme jenengan niku jero ngoten kok munggah ya Allah ya Rabbi kesel ora nggo kesel saya ora nggo saya langkung-langkung kadang-kadang sinoman sedaya kemawon ya sing seksi wirawiri ya sing peladen mboten wonten atur sanes kejawi keluarga ngaturaken matur nuwun awit saking pamrayogi panjenengan pambiyantu panjenengan nggih tanpa panyengkuyung tanpa pambiyantu sagedipun Pak Hardi mboten saged menapa-menapa nggih langkung-langkung ingkang wonten mergi mbak-mbake yang bertugas di buku tamu mungkin ada permintaan lagu nanti pesen sama sing di pos niku sing tukang ngeterke amplop mriki Mas Kete saya minta lagu ini nanti nek iso tak pinangkani nek ra iso yo berusaha semaksimal mungkin kalau mau nyanyi sendiri tak persilakan monggo ndak apa-apa nggih atur dhateng asanipun mbak-mbake sing wonten buku tamu monggo mobil batos badhe ngesakaken lagu napa mangke kasut nyerat kemawon lan ugi kadang-kadang sanesipun badhe ngaturaken pisumbang lagu cerita mangke kula sak kadang sampun siap ngiringi insyaallah badhe kula pinangkani kula sendikani setunggal pokok setunggal ini ada permintaan satu persatu tapi sebelumnya Mbak Ninu monggo jengkar langkung rumiyin saking sasana palenggan lagune pun sing arep diaturke bareng monggo oke arep aku mau wis matur nek jenengan bagiane kanggo pingi sepuh yang pamun saiki arep pengen nyanyi sing nggo nom-nom yo ora apa-apa. Ngono. Tapi ya Mas. Yo arep nyanyi apa sing nyanyi sing nggo nek nggo piyai sepuh yo termasuk kaya gending kaya langkam kaya keroncong ki piyai sepuh. Nek nek bangsa bojo galak, oplosan bangsa niku cah nom-nom. Lah iki arep nyanyi sing galak ya dijolke. Lah yo. Padahal kaya apa wae kok ngejolke. Lah bojomu ki piye tok ijolke apa tok? Wah tak colke nek nang kucuran duwe rasa tekon. Kabare tekan pengkol tekan ngobrol-ngobrol rasa dadak sing-sing iki. Aku wis aku wis enggak. Tak kira nek malah dipereti kok. Ya ora, wis lepas landas. Yo, nyanyi apa? Ora duwe mesake Mas. Ya. Dicaosi saya. Sip, sayang dua. Spesial buat bapaknya mungkin seneng dengan lagu ini. Sing bukune buku tamu.
Oke, terima kasih Sampun Mas Nun, ngatur, Mbak. Ini sudah lagu Sayang Dua. Bersama teman-teman Nun Sewu datang sanipun kadang-kadang sawetawis mbok bilih wonten pamundhut sauger mangke lagu ingkang pun kersakaken menika ketingalipun para kadang dereng siap mangke badhe kakados lagu sanesipun. Lan ugi nyarengi rawuhipun ibu-ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken sugeng siang saha sugeng rawuh awit saking rawuh penyan sami dadosaken suka gembiraning penggalih ingkang hamangkugati kajena ing mbok bilih sampun sinaket para kadang juru among sunggata sowan ngabiyantara kanthi meratitisaken unjukan miwadaran semonggo lajengan kemawon pun kedapi sareng-sareng mugi kangge wonten dalem panjenengan piyambak-piyambak liripun supados supaket anggenipun sami kekadangan anggenipun sami pasederekan senajan to papan pangginan papan palenggahan wong salwangsul kula matur namung mekaten kawontenanipun saestu kula pinangka wakil keluarga ingkang mangkugati nyuwun pangapunten ingkang sakelangkung ageng ing mbok bilih menika sampun paripurna anggenipun sami unjuk sarta dhahar langkung-langkung ibu-ibu ingkang sampun badhe ngesahan kundur nderekaken sugeng kundur sugeng tindak mugi sak tindak panjenengan saking papan menika ngantos tumugi ing dalem panjenengan piyambak-piyambak lestantun boten mangke alangan setunggal menapa pinanggih keluarga kanthi kawontenan ingkang saestu ngremenaken tasih nyawiji kadang-kadang Bayu Entertainment masih bernuansakan dangdut terus mangke kita kembali ke lagu-lagu campursari kagem bini sepuh kagem kasepuhan Ibu Artige karanten menika mbok pilih kathah ingkang remen kalian lagu-lagu langkah menapa lagu-lagu keroncong di anggun kepareng jengkar saking sasana palenggahan ing samangke kinarya miyak sepining swasana lumantar di anggun mangke badhe ngaturaken setunggal lagu minangkani pamundhut ora masalah katur Ya. dateng sampun kadang-kadang ya Setel kendunya diganti ora masalah. setel kendunya diganti ora masalah dikarenakan juga belum siap semuanya Iya. ya monggo mbok bilih sampun siap sampun semua jengati saking diri katurus lagu ora masalah. Masnya mau joget? Di sini. Tak parani loh. Jare nyawer. Oh ya, nyanyi. Kowe pernah ono ning atiku. Janji ora bakal ninggalke aku. Saiki kowe lunga nindani janjimu ninggalake loro nene jero ati. Ora masalah. Ku sing kamis gawe ati keis. Ora bakal aku nangis mergo kuwi wis tinggal. Tresnamu koyo telo anane mengerti. Bisa gawe loro nene jero ati.
Oke, kasih. matur nuwun, matur Matur nuwun ya, nuwun. Mas. Kru Nanti dari lagi, Bladen yang nggih. minta lagune tadi setel kendut diganti ora masalah. Ora masalah. Sekali berdiri 2 lagu. 200. Bojo galak sing ngesake ning Oke. seksi wirawiri ning kono ya ta. Ya. Iku kudu dipinangkani ya. Nggih, bojo galak. Heeh, bojo galak dipinangkani ya. Lan-lan ya. Langsung saja sekali berdiri 2 lagu dianggun ya. Oke. Seksi wirawiri yang minta lagu bojo galak dikasih monggo. Bojo galak. Heeh, terus dikasih engko isih ono permintaan. MP3. MP3. Obat, obat. Nasibe kudu koyo ngene. Juragane rawo. Bojo ora Dikecer. tau ngepenake. Seneng Kowe mulai, kowe mulai. ngomongane sengaja. Kudu kan trimo bojoku pancen kalah. Saben dina rasane ora karuan. Rasane bojoku sing ra tau
matur thank you. Ya, terima kasih. Matur nuwun di Anggun. Itu Pak D-nya mau minta lagu. Apa sing ngersake ngendi? Iko. Sing ngagem kaca tinggal kuwi to. Ya. Aku iki juragane persewaan. Wow. Juragane sound system tenda komplit. Pak Salamon iki rawuh ngaturke sugeng rawuh. Ngersake lagu apa? Pak Salamon. Kijing miring. Oh kijing miring. Nggih. Oh, ya. Kira Ya, oh. dikenangkani. Ya kita kembali ke lagu-lagu campursari dulu nek siji mboko siji Pak Mundut wis raketang siji wis dipinangkani terus kita kembali lagi lagu-lagu campursari utawa lagu-lagu ndang melih. Kanthi menika dhateng asanipun Bapak Ibu para tamu Pak Salamun juragane sami asih audio sound system persewaan ingkang rawuh aturaken matur nuwun sugeng rawuh Pak Salamun saking rawuhipun di menika ingkang kagungan tenda kursi komplit peralatan menika mobil lalatan mriki ngebang sakiwa tenengipun geger gagan badhe ngesakaken nimbali menawa namung caket namung sisih mrika nika wis perkara biaya ditung keri sing penting mangke iso nyengkuyung panjenengan biyantu panjenengan le penggugati dan juga terutama teman-teman dari Berlian video syuting ingkang mapan wonten ing Daguran Ngawen ya senajan saka Ngawen tindak rene rapopo Mas iki mangke mbok badhe kangen. Oh ya. Nyun kawigatosan mohon perhatian. Ibu-ibu ingkang nembe ngedapi pasukatan dahar mbok bilih wonten ingkang rumaos kecalan kunci kontak sepeda motor. Monggo mangke pun teliti langkung rumiyin. Kunci kontak sepeda motor ingkang rumaos kecalan mangke kula suwun menghubungi kula nggih. Niki mangke kasuwun menghubungi saya. Saya hitung 5 kali engko nek ora teko kene hundane tak pek. Niki nuwun sewu ibu-ibu ingkang nembe dahar mbile mboten kraos wonten saipun menika mangke kecer dawa kagungane ya. Lah nggih kula nggih pun mangertos nek kagungane jenengan nek arep tak ulungke nggih. Darin nemen. Niki wonten niki ya. Ya niki wonten niki. Dan kita kembali ke lagu-lagu campursari dulu ya. Nuwun sewu karena mbok bilih menika simbah kula tasih nenggani sedaya kemawon tasih nenggang nggih jan marem tenan simbahku nggih nganti direwangi ora unjuk ora dahar karena seneng karo lagu-lagu campursari pramila saking menika nggih. Mangke pamundhut. Nggih. Oh selarare Pak Mbah sik ta. Monggo Mbak anu siapa? Adik. Kunjing Oh belum dereng wonten Mbah sing sanes mawon napa sing gendeng-gendeng mawon, gendeng Jawi mawon Mbah. Gendeng Jawi napa Asmarandana napa sing waru-waru doyong ora? Mboten dereng siap. Sing sanese napa Mbah? Sing kira-kira gendeng Jawa mawon apa arek Asmarandana apa arek Kutun Manggung apa arek napa monggo. Oh nggih. Apa-apa gelem sing penting kanca-kanca wis siap ya. Ayo Mas Bayu gendeng ae Asmarandana ya. Larase pelok barang. Nggih. Kata dateng asanipun simbah lan ugi kadang-kadang sanesipun mbok bilih wonten pamundhut ingkang kanca-kanca dereng siap mangke badhepun pinangkanipun sendikani gending utawi lagu sanesipun. Mbok bilih sampun sumanjegati saya gendiri monggo. Gending Asmarandana larase pelok barang. Lan ugi pamundhut ingkang dereng kapinangkan menika kathah sanget mangke badhepun aturaken setunggal pokok. Sauger menika sampun sami sumanjegati saya gendiri.